apa Bi? Boh, aku nesu. Apa nesu? Lah apa kurti pak itu lo masih curhat lagi. Ngomong lo bang ngomong. Dede hey. Kari menengono parang luwe lo masih. Sing biasa nih ngelamun kari temenan. Salah paran awak ison sampe riko kari bengong. Ngomong ode rasa ngomong. Ngomong ode nanti raketok. Sudah jangan berteman. Ini penting sih kak omong ini. Ayo tak omongan ini. Percaya aku pokono. Percaya aku siapa. Yudesa Prodes. Wis PKP sun warai ojo gampang percaya omong erito mergane wong ngomong saenake asli asli sapa kang nanggung malate ola siso sampai mati sengono pikiran songgolet ganti ngersuno kadung diko sing percaya wis cukup iku hang sabenere apa sapurane ya padha-padha. Enggak. Oh, no. Yang sabar nari, yang ni iseng sing tinggal
Terima kasih Kakak Ader. Ikru.